ditinggal kapribaden ketimuran. Mangkoke keri ing jaman Mbok yo sing eling Dek eling bapopo iku budaya pancene bandir kandhamu jaman saiki kudu eling lan waspada Dik. iya Kang Mas Eling karo gendakane Mas padha aja nganti konangan lho bojone. Lah ngono Mas. Mas aja diplerai Mas aja dikoyoi harapku jaluk diesemi Tinggal akumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. mengkoke keri ing jaman Mbok yo sing eling Dek eling bapopo Mas iku budaya pancene bener kandhamu ya mesti bener to Dik. iya ya Mas Aku kanan kiri kanan kiri kanan kiri Hey! Mas aja diplerai Mas aja dipoyoi harapku jaluk diesemi Tinggal akumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran.